Wayahe madang bolo ya. Aja ngasih ora madang lho ya. Nah, iki bolo, iki favorit iki. Pete ya to. Kacang, tempe karo tahu. Wah, masuk iki bolo. Pokoknya aja ngasih ora madang bolo. Ayo madang sik kek engko adus Jumatan mari ngene. Iya to. Emang dino Jumat bro, aja ngasih ora Jumatan bareng lho ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak vol bolo. Gurih kae. Tahuan apa tempene. Masuk. Aja ngasih ora madang. Karo marengane karo madang adus Jumatan gitu. Wong lanang iki wajibe Jumatan baru nek Jumat gitu.